Wah niku mareme ngungkuli duwe donya sak isine. Mereka dari Kanjeng Nabi ngaten. Mana itu fiskobrihi kahorikil ubi. Kanjeng Nabi. Ora ana utahe mayit iku fikobri ana ing kubure mayit iku kahorikil ubi. Diupamane kaya wong kang kedelep sing banget cungre. Jadi niku gambarane Kanjeng Nabi yang nyemplung teng alam kubur teng alam barzah niku diupamane wong kecemplung segoro apane. Lenger. Nah, dalam keadaan teng mriku keadaanipun susah kados-kados nika. Napa al-kubur? Yang tadiru dakwatan. Yang tadiru ngenteni. Apa sing ditani dakwatan? Dakwatan itu donga. Jadi ahli kubur mbah kula panjenengan sing pun sare niku sedaya namung ngenteni donga saking kula penyajian iki. Kados ngeten iki kula panjenengan kalau mau ngirim donga ndongakne ngeten nggih. Nah, donga niki insyaallah karo Gusti ditekani. Tak sing didongakne yang terdakwatan. Lain teko fa'iza al-haqatu lek wis donga sampeyan iku karo dosa ditekakne ning ngarepe ahli kubur. Nggih. Kanat ahabba ilahi minad dunya wa ma fiha. Marme ahli kubur didongakne ngeten kala wau luwih marem tinimbang diwehi dunya sak isine. Oh, luar biasa. Dunya gek sak isine diwene iku jek marem dikirim. Oh. Fa inna hadaya ahyat lil amwati abunga wa iktibar. Monggo sak temene pawewe wong sing urip marang wong sing mati iki mengrupa donga karo disuwune ngapura. Ini ki manfaate ngoten. Lajeng sakniki rehne menika pas ngumpul niki kesempatan kula minangka mbah niki arep nuturi anak putu. Kewajibane mbah tutur-tutur anak putu. Kita anak putu tak tuturi rungokno, nggih. Ya. Pituture niku kula mboten ngarang. Pituture kula pendhetaken dawuhipun Gusti Allah. Berarti sing nuturi sinten Gusti Allah. Enten pituture. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wasaina insana. Wa wasaina lan wasiat sapa itu utawa perintah sapa ingsun sapa Gusti Allah. Sapa sing diperintah al insana ing menungso. Sinten menungso niki nggih kula panjenengan sedaya. Apa perintah Gusti Allah biwalidayhi kelawan gawe becik marang wong tuwa loro. Oh nggih. Putu-putu kabeh. Jadi panjenengan berbakti karo bapak ibu niku minangka netepi napa perintah Gusti Allah. Lah Gusti Allah perintah dateng kula panjenengan sedaya dateng panjenengan sedaya niki supaya gelem bekti gawe becik karo wong tuwa dirikne ngene. Kamalat hukumuhu mergo wis tau ngandutne ibumu, nggih. Ibumu tau ngandut awakmu kabeh. Sampeyan lahir ning alam dunya kuwi saka duwa garwa si ibu. Lah le ngandut direne wanan ngalawanin. Maknane kangelan luweh tambah ngelot kangelan. Iya butuh-butuh kabeh elingo awakmu lahir ning alam dunya iki ya. Lantaran perjuangane wong tuamu khususnya ibu lenggembul awakmu selama
sampean ning jero kandutan niku ibu ngrasakne kangelan saya tambah kangelan. Kangelan. Sakwise ngandhut wis teko diwanti berjuang neh. Apa berjuang nglairne sampean sedaya. Niku ora baen-baen. Jadi pun ngatur sembrono karo ibu kudu bekti tenan. Terus jek ditambah disusoni. Disusoni pinten? 2 tahun. Wa fisaluhu fi amaini la disusoni wis genep 2 tahun terus disape. Sape. Pendengar iso mbayang nih. Nyawang cah cilik-cilik iki kaya ngapa rekasane ibu wiwit ngrumat sampean cilik nganti gedhe. Iso mbayangne dhewe lak wis sing urung tau ngrasakne sampean iso nyawang. Dadi ben aja sembrono karo wong tuwa, ya. Wong tuamu wis ngono ku lho kangelane wong duwe anak. Wayahe penak-penak turu anake nangis, gilir, urung terus nyenyek, ngompol, setorno. Enggak nurokne. Selama pinten? Ngantek nyape, ya, ngantek disape. Ngantek nyape iki ya rung cukup. Diculne dhewe. Ngantek dewasa ngragati sekolah sak piturute niku perjuangane ibu niku dielekne karo Gusti Allah. Ngono ku lho perjuangane ibumu, mula awakmu karo Gusti Allah diperintah kon birrul wali. Iku wajib. Bekti karo wong tuwa loro niku wajib. Terus sak teruse. Terus ya. Wa qadara buka Allah tak butuh ilahiyahu. Jawab liyane. Gusti Allah uga mentake pangeranmu ya Gusti Allah kuwi perintah supaya sira aja nganti nyembah kejaba namung nyembah dateng Gusti Allah pisan. Kula pinyadaya dadi kawula diuripne karo Gusti Allah niku sepisan kon bersyukur karo wong tuwa, nomor loro kon bersyukur karo Gusti Allah. Nyapa kok bersyukur karo Gusti Allah? Dilekne malih teng Quran. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Wallahu Gusti Allah iku akhrajakum kang lahirake Allah ing sira kabeh min butuni ummatikum saka wetenge ibumu la ta'lamuna syai'a. Wah ceprot gak ngerti apa? Wa ja'ala kumus sam'a wal absara wal afidah. Gusti Allah paring prabote urip napa? Pengrungu, peningal, ati, pikiran, lan gauta tubuh sing komplit niku dilekne iku kabeh saka kasih sayang Gusti Allah. Sepisan matur nuwun karo Gusti Allah merga dilairne diwujudne rupa makhluk menungso. Padha-padha makhluke lho, menungso ya makhluk, kucing ya makhluk, wedhus ya makhluk. Alhamdulillah kula nyadaya dilairne rupa makhluk ning diwujudne menungso. Lah rene menungso ki makhluk sing paling mulya dhewe dibanding makhluk liyane. Gusti Allah perintah aja lali len syukur karo Gusti Allah manembah marang Gusti Allah. Oh, ngoten lho. Pun saniki sikape anak dateng tiyang sepuh. Iki piye sing bener? Anten malih ning putu-putuku tak tuturi ngono ya. Sikape wong tuwa karo anak karo wong sepuh. Ngeten. Imaya belughonna indaka tibaro. Nalikane wis teka temen neng sandingmu ki wong tuwa sing wis sepuh. Awas. Saiki wong tuamu cek rasa-rasa. Tapi awas oleh sawak. Wong tuamu wis
sepuh. Penyan iso rode wong sepuh ngono kae. Pikun, lalen, gampang mesu. Njaluk deni senorno wis ngumpul penang rumah bayi kira-kira malah. Rumah bayi. Niki direne lho lek ngono ku lek wis wong tuamu wis teko sepuh, dan wis sepuh. Apa bapake apa loro-lorone. Ngeten. Penyengan pas jatah ing rumat. Wong tuwa iki rewel kena. Penyengan kudu sabar. Gawe Gusti Allah, fala taqul lahumma uffin. Wala tanharhuma. Tak baleni, butuh-butuh kowe elekno. Awakmu sok sak wayah-wayah oleh jatah ngrumat wong tuwa, bapak utawa ibu utawa salah sijine bapak ibu wis tuwek, sampeyan oleh kejatah ngrumat wong tuwek kuwi penak ngrumat bayi. Apa-apa ora bener. Aja ngantek disebutke panti jompo, serat ngaten, pengen sugih duit diopahne. Niku ora biru waliden. Di rumah niku swarga. Sing ditekani Gusti Allah niku swarga, dengan sing telaten. Mulane fala taqul lahumma uffin. Lek wong tuamu rumatane angel, rewel, kowe repot kaya jengkel, aja pisan-pisan ngucap niku lho. Utawa hus. Ayo, anake ora sing tau getak wong tuane. Iku dosa, pun ngantos. Wong ki wong anak karo wong tuwa lho iki. Anak karo wong tuwa aja ngantek. Gus. Getak isine getak. Walatan haruma. Lah iki ditambah aja pisan-pisan getak swara sing banter karo wong tuwa. Bukannya dieling-elingan jatah rumah bapak, jatah rumah ibu, bapak wis pikun, rumah pantate angel, terus jengkel, waleh, getaki mendina, naudzubillah. Ngantos dosa niki. Walatan harumake dhewe Gusti Allah Quran kula wacane aja pisan-pisan getak wong loro. Malah gawe wa kullahumma qaulan karima. Matura karo bapak ibu karo ucapan sing mulya. Ucapan sing mulya lemah lembut andhap asor karo wong tuwa. Lek ngantek anak getak karo wong tuwa, niku diarani anak durhaka. Padahal wong tuwa digetak mesti atine pegel. Lek atine wong tuwa pegel, Gusti Allah ora ridho. Mergo ridhollahi fi ridhol wa ridhaini. Ridane Gusti Allah gumantung nang ridane wong tuwa loro. Kok sampean dipegeli karo wong tuwa mergo pola tampilan ora apik. Iku sing dibendu ora wong tuwa tok, niku Gusti Allah nggih bendu kalian panjenengan. Panjenengan bendukan Gusti Allah berarti apa? Nah niku monggo niki terus wakur robbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Syukur-syukur mucapa ndongakno saben dina kaya sing panjenengan donga teng salat niku. Kuwi dene Allahumma fili dunubi wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Niku tugasnya anak sing soleh. Tak kali ini ojo pisan-pisan ngasar karo wong tuwa, senajan sampean jengkel ning rumah, ojo ngantek diopahne. Awas lek diopahne. Wong tuwa kuwi luwih marem lek di rumah anake dhewe. Lek diopahne iki jenenge nek ngendane gondone tok. Lek birul waliden kapan diwe kesempatan lawang surga rumah wong tuwa malah diopahne ngendene duwite oke. Niku kele birul waliden mboten enten
Niku kula nuturi anak putu kula nggih. Itu penting. Pun kita terusaken. Lah sakniki enten sing nganggo hadis sing isine lek wong tuwa wis mati piye ngoten lho. Kula waosaken. Ngoten. Hadis saking sahabat Malik bin Rabi'ah As-Sa'adi. Anak sahabat jenenge Malik bin Rabi'ah. Gawe ngeten. Bae nama nahnu julusun inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Malik gawe ngeten. Ing setunggaling wektu aku lelungguhan neng sandinge Kanjeng Nabi. Nalika sahabat Malik niku jagungan karo Kanjeng Nabi, Ija rajulun min Bani Salamah. Terus dimakan enten tamu. Wong lanang teko sowan Kanjeng Nabi saka desa Bani Salamah. Pakola terus wong sing sowan Kanjeng Nabi niku matur. Jadi mature ya Rasulullah. Bagia min biri abawaya sayun. Au biruma bihi ba'da mautihima. Duh Kanjeng Rasul, napa kula tasih enten kesempatan? Ya, napa kula tasih enten kesempatan birul waliden dateng tiyang sepuh lek tiyang sepuh kula pun boten enten pun tiyang tinggal donya. Dan iki sing bapak-bapak pun tinggal donya niku apa cek iso birul waliden tenan. Niku enek sing tekon ngoten niku. Jawa Kanjeng Nabi dari sini, pakola mau jawab Kanjeng Nabi, naam, yo cek enek. Oh berarti birul walidain, bagus si wong loro sing wis mati niku ijek enek kesempatan. Napa? As-sholatu alaihima ayat dungamu. Siji, lek menangi dia tinggal nyalatono. Lek ora sempat nyalati ndongakno. Jadi nyalati wong tua loro to ndongakne kados niki wau ya sing janji-janjine yasinan tahlilan dikirim dateng bapak ibu mbah niku termasuk birul waliden marang wong tua sing wis tinggal dunya. Iki napa ndongakne. Terus nomor loro wal istighfar. Nyuwune ngapura. Nyuwune ngapura. Dibaca istighfar di samping ngapura. Terus wa infalu ahdihima nglaksanane wasiate wong tuwa. Pun. Jadi nglaksanane wasiate wong tuwa niku nggih termasuk wajib panjenengan eling-eling nalika bapak panjenengan isik sugeng, ibu penyanyi sugeng niku penyanyi eling-eling ora mek wasiat tok. Kebaikan tiang sepuh sing empun nate dirintis tiang sepuh niku anak wajib nglestarekne. Niki lek penjenengan nglestarekne kebaikane wong tuwa nalika gesang, wong tuwa penjenengan pun sugeng. Niku berarti panjenengan niku tasik birul waliden berbakti karo wong tuwa sing wis tinggal dunya. Mun nate kula pun alih contoh mun nate kula anten Karang Bendo. Ning Karang Bendo iku enten anak ditinggali musala. Apik basa bapake tinggal niku terus musolane kok dibudai. Malat. Yo. Malat ora iki. Ngoten iki. Musolane dibudai di kandang gemak. Naudzu. Terus wayahe terus tarekne dipupuk-pupuk amrih apike malah jadi kuwi kebaikane wong tuwa ora dilestarekne. Nah ini termasuk kewajibannya anak sing isih
sugeng teng alam donya niki penyantiteni mawon. Penyantiteni kebaikan-kebaikan yang sepuh sing pun dipun tindakaken niku sak saged-saged panjenengan lestarekne, termasuk niki enten malih nyambung dulu-dulure wong tuwek. Bapak ibu ini kan duwe dulur to nggih. Duwe kakang, duwe adik, duwe tak pitu niku panjenengan sing wajib anak sing saleh wajib nerusne. Mumpun ngantos bapake mone sambung raket karo dulur-dulure apik, mbok bapake mati, anake enggak gelem nyambung, enggak gelem nerusne. Niku lek mboten nerusne berarti niku dia anak sing durhaka. Lek sing gelem nerusne berarti anak sing durul walidain. Contohnya nang desa ini biasanya ya, nang desa biasanya nyantiteni bapak ibu biasanya garap sawah, contoh mawon garap sawah. Terus nanti kau panen, itu biasanya penyantiteni bapak ini panen, terus barang nyelipne kae biasanya lebih berat, kerjaan lebih berat. Nanti kayak wong liya, kok bapak itu condong karo kae. Lah, ngoten niku pun ngantos terus sawah sing garap ganti sampean, terus kebaikan wong tua panjenengan pedhot niku panjenengan nggih mboten biru wali diantar malih kono malih wis saiki sapa ganti anake bias to iki nah ngoten niku nggih panjenengan ditani ini termasuk birul walidain terhadap yang sepuh ingkang sampun tinggal, termasuk lipat kalau nyambung nggih. Terus ngurmati kanca rakete. Nah, menghormati kanca rakete niku panjenengan napa nggih? Panjenengan terusaken. Jadi birul walidain terhadap yang sampun sepuh ing atasipun kados ingkang panjenengan laksanaken iki setiap waktu panjenengan dongane. Insyaallah anak putu niki pokok manut ajarane Kanjeng Nabi nggih. Niki insyaallah dadi waladun sholihun yad'u lahu, dadi jariyahe wong tuwa. Minimal setiap sholat mesti ndongakne. Beratus kali nih putu-putu. Angger sholat maca Fatihah ghairil maghdubi alaihim waladdallin, terus rabbik firli wali walidayya amin. Nama itu sholat luhur patang rekangan Fatihah ping 4 wis dinane ping 4. Ngasar ping 4. Urung lek wis wiritan bar wirid ndongakne wong tuwa. Urung lek pas malam yasinan mungkin wong tuwa. Niku ngoten-ngoten niku monggo anak putu kula niki ingkang sampun dipun rintis pertemuan ingkang kados ngaten nika dipun lestaraken ing pangadap mugi-mugi panjenengan iso dadi duduk anak sing sholihun yadullahu, terus wong tua termasuk dadi wangsa sing bejo wonten ing akhiratipun. Betul ta nggih? Merkane sing diarep-arep ya mek dungane anak putu, lek nganti anak putu lali enggak gelem dongakne niku jan paling nelongsone wong sing alam kubur. Mugi-mugi sekedhik ingkang kita aturaken wonten dina lan manfaatipun ngoten nggih. Mungkin monggo anak-anak putu kula niki kalau mau pertama bersikap yang baik terhadap orang tua yang masih hidup, walaupun orang tua sampun sepuh, panjenengan uri-uri panjenengan umat sing saapi-api pun ngantos berkata kasar, pun ngantos duwe rasa jijik, duwe rasa waleh, musananu kelingan nalika cilik biyen ngompol ngengek dicewoki basa wong tuwa genteng saya lho nggih wis ngeblok telawak sampean malih ngrumat karo midat
irung niku bisa ngenyek wong tuwa. Nggih, pengen dokoi mawon iku wong tuwa niku swarga lho niku. Swarga sing kesempatan sebenarnya tasih gacan tiyang sepuh kesempatan birrul waliden ngrumat karo wong tuwa. Mumpun ngantos ngrumat wong tuwa dikasar gitu, dikasar kita pengen menghormat ingkang saenipun. Mekaten nggih ingkang kita aturaken mugi wonten manfaatipun lan insyaallah anak itu kula saged dilaksanaken nggih. Wonten manfaatipun alhamdulillah wa fi syafati Rasulillah wa ala al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan lillahi wa syukuran alhamdulillahina amahu wa alhamdulillah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalihi wa 'azimi sultanik. Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ahli wa ahli taqwa wa ahli khair wa ahli ibadah wa ahli sunnah wal jamaah wa ahli birri walidain wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wal ma'asi wal khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma abrur ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.